Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi syarrafana bi khatamil anbiya'i wal mursalin. Idh kunna khaira ummatin ukhrijat lil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ummatihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala wa huwa asdaqul qailin, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biidnihi wa sirajan munira wa basyiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan kabira. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Fadilatal muhtaramin minal ulama, poro romo kiai, poro ibu nyai, ingkang tuhu kulo dherekaken nasihatipun, wabil akhos panjenenganipun hadrotal karim romo kiai Kamal Mustofa, ugi panjenenganipun al mukarrom romo kiai Rohmat, dalah poro romo kiai, poro ibu nyai sedaya masayeh ingkang rawuh ingkang kula mulyakaken. Pangarsaning praja pangayomaning kawula songsong agung wonten tlatah Muryalaba minangka pandam pandoming kawula dasih kaswasih raisul qaryah bapak kepala desa Muryalaba ingkang dhat minulya Bapak Sunarto, dalah sedaya perangkat ingkang rawuh, sedaya BPD ingkang rawuh, sedaya ingkang sanget kula hormati lan kula mulyakaken, sedaya dewan guru pengasuh Madrasah Diniyah Raudhatul Ulum sedaya ingkang kula mulyakaken, panitia pengaosan ingkang sanget minulya dipun pangarsani Akhil Karim Akhi Fillah Al Mukarrom Al Ustadz Bapak Nailul Ahsin Al Faroqi MHI Magister Hukum Islam, dalah sedaya panitia ingkang kula hormati, datan kanton grup Rebana Khairur Rohmah, meripat kula kok puwadunge pol kudungipun ping Khairur Rohmah ingkang saking Jepara. Saking Jepara mriko. Subhanallah, subhanallah. Oh mri. Grup Rebana Khairur Rohmah ingkang kula hormati. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Para bapak, para ibu, Kang Mas, Mbak Yu, adik-adik kula sedaya, sedaya lapisan masyarakat ingkang rawuh niki komplit Pak, niki kompak Pak sedaya. Saking NU, Muslimat, Ansor, Fatayat, Ibnu, IPPNU, LDII, Karang Taruna, sedaya ingkang rawuh, ingkang kula hormati lan kula mulyakaken. Mugi-mugi sedaya dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Hadirin wal hadirat rahimana wa iyyakumullah wa radhiya ankum wa barakalakum. Puji syukur sinarengan kita konjuaken ngersanipun Gusti Allah. Sareng-sareng mawas tahmid.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Niki malam Ahad pon, Suryo kaping kalih likur saking wulan Rabiul Awal utawi wulan Maulud, malam kalih likur. Niki Allah manggihaken kita sedaya wonten majelis ingkang sae, kempalanipun tiang-tiang ingkang sae, nembe nindakaken acara ingkang sae. Wangsuli, majelis ingkang sae, kempalanipun tiang-tiang ingkang sae, nembe nindakaken acara ingkang sae. Bapak Ibu, kula dumugi mriki niku nyuwun sewu, kula terharu kula. Teng pundi-pundi panggenan sementara wengananipun pengaosan kathah diprei. Sebab wonten pandemi wabah virus corona. Virus corona. Corona. Bapak Ibu, sebab wonten virus niki corona sekolah. Corona ngaji. Corona kumpul-kumpul. Corona jumatan. Jadi virusnya dados virus corona. Lha kita mboten, Bu. Lha niki lho, dados corona, niki corona. Lha niki lho. Pramila niki subhanallah kula niku nderek bingah Bapak Ibu. Pertama, ngeten. Niki pengaosan diparingi terang benderang. Alhamdulillah. Ning saumpami kok dipun paringi jawah ampun susah. Halo. Pak, Bu. Niki pengaosan jenengan terang benderang. Alhamdulillah. Ning saumpami jawah ampun susah. Sebab napa? Sak repot-repotipun jawah niku tesih repot nek blas mboten wonten jawah. Leres. Sak repot-repotipun jawah, jenengan gadah hajat mantu resepsi jawah, repot. Wayah istirahat dundum bakso, ujug-ujug kebak dhewe. Loh. Gitu betul. Gadah damel jawah repot. Ning sak repot-repote jawah, tesih repot nek blas mboten wonten jawah. Cobi ta Pak Bu, nek mune mboten wonten jawah, kira-kira sing kedadosan napa? Kekeringan, kita mboten jupita nek pun mboten wonten jawah, kekeringan, tanah nelo, taneman garing, kewan-kewan pejah, sumur sat, tiang putri sing kirang unjuk mboten saged hamil. Kula wangsuli, tiang putri sing kirang unjuk mboten saged hamil. Mulake nek kepengin hamil ngunjuk sing kathah, monggo Mbah ngunjuk Mbah, mugi-mugi hamil malih Mbah. Mulake sak repot-repote jawah tesih repot nek blas mboten wonten jawah. Lah mulake ngaton jeneng rasul dawuhke ngaten Pak Bu. Sintani maturaddani doa. Wonten kalih perkawis donga mboten ditolak dening Gusti Allah. Kalih perkawis donga mboten ditolak. Nyuwun sewu, Bapak Ibu, adik-adik, pemahaman jenengan mboten ditolak niku napa? Ditampi leres. Kalih perkawis donga ditampi ngersanipun Allah. Pertama, indan nida nalika den kumandangake adzan. Nalika den kumandangaken adzan. Nalika ning wonten adzan, futihat abwaabus sama, lawang-lawang langit dibikak dening Allah. Wastujibat doa. Donga-donga nembus dipun ijabahi Gusti Allah. Mula nek pas wonten yo, nek pas wonten adzan. Lho mulake Bapak Ibu nggih pesen kula, tulung nek pas wonten adzan dipun estokaken. Pertama, pidhangetaken. Napa? Pidhangetaken. Ping kalih, jawabi. Ping tiga, donga. Wangsuli, nek wonten adzan estokaken. Pertama napa? Pidhangetaken.
ping kalih jawabi ping tiga donga. Tiyang mireng andan kok mboten jawabi niku ndadosaken atose ati. Oh, atose ati. Nyuwun sewu Bapak Ibu, ati niku nek atos biasane nek disanjangi sae senengane ngeyel. Murya lopo tese wonten sing senengane ngeyel? Disanjangi iso tegel muni prek. Ngoten kok. Mriki nggih wonten. Rawuh. Rawuh. Ya Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Oke nggih. Nek pas wonten andan pertama pidhangetaken, ping kalih jawabi ping tiga donga. Nek cara Jawi, nang nek ana andan gaweanmu mandeg dhisik. Sopo? Napa wau pidhangetaken jawabi donga. Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Sallallahu alaihi. Ping kalih donga ditampi Allah, lawang langit dibikak dening Allah, wa tahtal mawar sak ngandhapipun jawah. Bapak Ibu, sak ngandhapipun jawah. Begitu wonten jawah, lawang langit dibikak Allah, donga ditampi ngersanipun Gusti Allah. Bu. Bapak, nyuwun sewu, biasanipun nek pas wonten jawah, duka berndonga mboten? Halo. Nek pas wonten jawab duka berdonga mboten? Mboten. Terus dhewe napa? Oh, ngao, bek terusno. Bapak Ibu, nek wonten jawab niku jeneng Nabi maringi piwucal donga. Nek wonten jawab ken donga ngaten. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Allahumma. Monggo sareng-sareng niki donga sing wucal Kanjeng Nabi nek pas wonten Jawa. Allahumma. Allahumma. Soyiban. Nafi'a. Pun ngaten sakrasan. Lho, macan ngoten sakrasan kok. Wang suli. Allahumma. Soyiban. Nafi'a. Maknanipun. Kula niku paham Pak Iki Murya Laba ku tiyange lugu-lugu. Maknanipun maknanipun. Maknanipun Allahumma ya Allah, sayyiban mungkin jenengan ngesoaken nurunaken jawah menika ya Allah, nafi'a. Jawah ingkang beto manfaat. Dadi dongane apa mau? Allahumma sayyiban nafi'a. Ya Allah, mungkin jenengan nurunaken jawah menika jawah ingkang beto manfaat. Begitu wonten jawah tanduran barokah. Bapak Ibu, keberkahan bumi langit iki dipundhut dening Allah, keberkahane dikirangi Allah. Niku carane pertama, Allah ngirangi jawah. Oh, nek pun mboten-mboten jawah rusak sedaya. Mulake jawah niku mbeta barokah. Mulake terang nggih alhamdulillah saumpami jawah alhamdulillah. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya habibi. Nabi Allah. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya habibi ya Nabi Allah. Ya Rasulullah. Qalbum bil haqqi ta'alla anta Allah. Allah ya bagi ya sa'al khaliqahu fa anta gul wahyu fa asyrak qalbun bil hadi ta'alla wa bi dhalihi ra anta Allah ya bagi ya sa'al khaliqahu fa anta gul wahyu fa asyrak iqra ya Muhammad.
Assalamualaika ya Rasulullah. Assalamualaika ya Rasulullah. Assalamualaika ya Habibi ya Nabi Allah. Assalamualaika ya Rasulullah. Assalamualaika ya Habibi ya Nabi Allah ya Rasulullah. Mugi-mugi sakit ziarah sowan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Amin. Bapak Ibu panjenengan binjang nek dipun paringi fadhal sakit ziarah Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Amin. Pun nate tindak mereka sedaya kan? Bapak Ibu nek jenengan dipun paringi kesempatan ziarah makam Rasul, ucapan sing paling pas niku sholawat salam maring Kanjeng. Jadi ziarah mriku niku mboten tahlilan kan mriki mboten napa Ibu. Sholawat salam begitu ziarah Rasul. Assalamualaika ya Rasulullah. Assalamualaika ya Habiballah. Assalamualaika ya Sofwatullah wa rahmatullahi wa barakatuh. Tak dongake saged mriku sedaya jembar rezeki. Amin Allahumma. Donga sing ping kalih. Mugi-mugi sedaya sing sami rawuh sing nyelenggaraaken kang midhangetaken ingkang nyeponsori ingkang nderek mangestoni lan nyengkuyung pengaosan menika sedaya dipun paringi ganjaran ditetepke dening Allah sedaya ahli suwarga. Amin Allahumma. Sahalallahu lahu bihi thariqan ilal jannah digampilke dalane suwarga. Amin Allahumma. Bapak Ibu, kalih perkawis niku ganjaran sami. Pertama, ad-da'i wal mu'minu fil ajri syarikani. Tiyang ingkang donga, kalih ingkang ngamini niku ganjaranipun sami. Amin Allahumma. Jadi lho, sing donga kalih sing ngamini ganjaranipun sami. Ning dengan syarat sami ikhlase. Wadang niku nyuwun sewu lho sing donga duwane mboten karuan sing ngamini gak patek ikhlas. Begitu ngamini amboid. Amboid. Mriki wonten ta mboten nonton niku. Malah amin karo nyentak-nyentak. Amin. Dengan syarat sami ikhlas. Sing donga kalih ingkang ngamini ganjaranipun sami. Ping kalih al-qari'u wal-mustami'u fil-ajri syarikani. Tiyang sing maos Al-Quran lan ingkang midhangetaken waosan ayat suci Al-Quran ganjaranipun sami. Sing maos Quran, sing midhangetaken ganjaranipun sami. Mulake Bapak Ibu nggih, wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Nek wonten Quran diwaos jenengan pidhangetaken mendel. Nek wonten Quran diwaos pidhangetaken mendel ben sedaya pikantuk rahmatipun Gusti. Nyuwun sewu re, mriki nek wonten waosan Quran dateng wonten sing do ngomong piyambak. Kathah. Nggih rawuh. Sisih pundi? Aja muni ngarep pisan kula. Nggih, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu, nek sing maos Quran kalih sing midhangetaken waosan Quran ganjaranipun sami. Sing ping 3. Wal alimu wal muta'allimu fil ajri syarikani. Tiyang sing mucal kalih sing ngaos ganjaranipun sami. Sing mucal kalih sing maos ganjaranipun sami. Tak dongakno ahli swarga sedaya lah nggih. Amin Allahumma. Lah niki lho nggih acaranipun peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan harlah Madrasah Diniyah Awwaliyah Raudhatul Ulum ke-24 diiringi grup rebana Khairur Rohmah dari Jepang.
Muria lopo. Amin Allahumma. Nah, Bapak Ibu nggih, wong hormat Maulid Nabi, mugi-mugi putra kula niku remen Bapak Ibu, remenipun ngeten lho Pak. Jeng Nabi mawon niku ngurmati dinten kelahiranipun piyambak. Niki lho, jeng Nabi niku ngurmati dinten kelahiranipun piyambak. Buktinipun napa? Jeng Nabi ngulinakaken siam Senin kalih Kamis. Lho, Bapak Ibu nggih niki sunah Rasul iki. Jeng Nabi ngulinakaken siam Senin kalih Kamis. Nyuwun sewu, ibu-ibu rebana niki kulina siam Senin Kamis daya nggih? Nggih, subhanallah, yakin kula awake langsing-langsing. Alhamdulillah. Lah dipun takeni jeng Nabi, jenengan kok siam dinten Senin niku napa? Jeng Nabi ngendikake, "Dzaka yaumun wulidtu fihi." Dina Senin iku dinane ingsun den lahirake. Oh, dina Senin iku dinane ingsun den lahirake. Mulake jeng Nabi bingai kelahiranipun piyambak pendak dinten Senin nindakake poso. Mulake nyuwun sewu ibu-ibu, adik-adik, ibu, bu. Niki kersanipun putra-putranipun barokah, niki niru Kanjeng Nabi. Nek wayah wetone diban cai. Nyuwun sewu, mriki ibu-ibu kulino bancai putrane wetone pas wetone mboten? Nggih. Tek mboten dugi ngene kula. Niki nek wayah wetone diban cai. Oh, ngoten Bapak Ibu lho nggih niku lak iki Nabi niku zakayamun bulitu fi iku dinane ingsun den lahirake. Oh, wayamun bulitu dinane ingsun den utus au unzila alayya fihi utawa ingsun den turune wahyu ing dina Senin. Jeneng Nabi niku Bapak Ibu lahir dinten Senin dipun turune wahyu pertama teng Gua Hira niku dintene dinten Senin. Mulake nggih do bunga-bunga niki lho kula niku remen kula iku remen Bapak Ibu nyuwun sewu kipase ditoleh-tolehke Mbak. Wingi nggih pun dipetek mawon nggih. Ya Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Wingi-wingi dipetek mawon nggih. Kula niku bingah Bapak Ibu niki wau Akhil Karim Al Ustadz Farohi maosaken perlombaan-perlombaan kados ngaten. Niku Bapak Ibu ngaten iki nek cara Rembang leres Pak. Cara Rembang niku cara Kudus bingai Maulid Nabi wonten sing berjanjian ngantos kalih welas dinten. Mriki wonten mboten? Dan onten sing cara Rembang ngawontenaken peringatan kados 17-an itu nopo onten lomba andan, lomba salat, lomba nopo nyundul balon, maem kerupuk, onten make menek pucang barang. Malah teng Kudus niku badhe berjanjian kalih welas dinten, malam kalih welas subuh bu niku pengaosan, kula diaturi rawuh. Badhe pengaosan wonten acara jalan sehat berhadiah. Jalan sehat berhadiah. Lah kula diaturi pengaosan kula nggih matur ngeten, Bapak Ibu. Niki mangke badhe pengaosan kan jalan sehat berhadiah. Nggih. Mangke nek jalan sehat jenengan ampun kathah-kathah jagong ngalor ngidul. Wong niki peringatan Maulid Nabi, jalan sehate kalah kathah-kathah maoso lawat. Nggih Pak sae, sing ping kalih kula pesenke, Bu. Mangke nek jalan sehat wampun pisan-pisan nyanyi lagu niki. Wampun pisan-pisan nyanyi lagu niki. Lagu napa niku lho? Sing keri cokot boyo. Sing keri cokot boyo. Sing keri cokot boyo. Sing keri dicokot boyo. Ampun pisan-pisan nyanyi lagu niku. Saake sing keri. Lho. Nggih ta boten Bapak Ibu, ya Allah. Niki do bingai kelahiranipun Kanjeng Nabi. Nek cara canom ngaten, Pak, semua orang berlomba-lomba untuk mendapat kasih sayangnya, bermacam-macam cara pun dilakukan, tidak ubahnya seperti perlombaan. Sungguh mati aku jadi penasaran. Akan ku perjuangkan.
Kanjeng Nabi jadi idaman, idamannya sepanjang zaman. Aku pun kan tetap iman, sampai kapanpun jadi pedoman. Sungguh mati aku jadi penasaran, sungguh mati akan ku perjuangkan. Subhanallah. Fabidhalika falyafrohu bingai kelahiranipun Kanjeng Nabi. Mulake bae kula remen wonten perlombaan sae, iki perlombaan sae sedaya. Mulake donganipun Pak Inggi, mugi-mugi sedaya mangke nek generasi mudanipun sae mulya laba dados tambah sae sedaya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ya taibatu jituki somba li rasulillahi muhimba birraudati sakanat ruh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ping tiga Bapak Ibu, yuk bungah syukuran Maulid Nabi. Kita niki diparingi selamat niki sebab saking barokahipun syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu nyon sewu, niki kula jenengan niku ponting akhir zaman. Jeneng Nabi dawuhke buistu wasaatu kahataini. Den utus ingsun karo tekane dina kiamat. Kula kaya driji loro iki. Jeneng Nabi nggih ngeten iki ya Pak Ibu. Driji kalih nggih ngeten iki. Den utus ingsun karo tekane dina kiamat. Kulo kaya driji loro iki. Driji penuduh kalih driji tengah. Mananipun apa? Jeng Nabi diutus caket kalih dinten ki kiamat. Bu itu fi nasmi sa'ah, dan utus ingsun ana ing kawitane sebulane pertama hembusane angin ki kiamat. Tak dongakno muga-muga mriki selamat sedaya nggih Bapak Ibu nggih. Amin Allahumma. Bu, jeng Nabi niku nate kalih sahabat-sahabat lenggah sareng-sareng bakda salat asar. Bakda salat asar. Lajeng mriksani srengenge teng arah kilen tak nginggilipun gunung Kuaikian. Terus jeng Nabi ngendikake ngeten, sahabat-sahabat, awakmu deloken srengenge iku. Kahanane donya sing ameh kelaku karo sing wis keliwat. Kulo kaya kahanane srengenge sing bar asar. Donya iki lho kahanane kaya srengenge sing wis bar asar. Lho niku zamanipun jeneng Nabi Bapak Ibu. Sakniki 1000 sekawan dasa kalih Hijriah. Nek zaman jeneng Nabi srengenge pun bakdo asar, kira-kira sakniki kira-kira bakdo asar apa pun meh maghrib. Halo. Kira zaman jeneng Nabi niku donya niki diimbake kados srengenge sing bakdo asar. Niku zamane Kanjeng Nabi. Kira-kira ngantos sakniki kira-kira tetep bar asar apa pun meh maghrib? Maghrib. Niki pun kathah kemaksiatan merajalewat tafsul ghibah, tiang ghibah ngrasani sanggen-gen. Kemaksiatan fitnah menyebar teng pundi-pundi. Niki nek zamane umat Nabi riyen pun ditumpes kalih Allah. Jupi ta Bu, wangger kemaksiatan pun merajalela, nantang nabine, nantang Allah, biasane ditumpes kalih Gusti Allah. Umatipun Nabi Nuh Pak ditumpes banjir bandang, umate Nabi Soleh kaum Samud ditumpes gemborane malaikat Jibril. Oh, umate Nabi Lut niku lho Bu, niku sak kota niku lho. Nabi Lut dalu niki Allah badhe nurunaken musibah bencana dateng kaum jenengan sing boten nderek jenengan. Dos pundi? Jenengan dalu niki medal mawon sak kota, medal saking kota sedaya sing nderek jenengan. Niki Allah badhe nurunaken azab. Estu Bapak Ibu, niku tanah kota niku dijugil kalih malaikat, diangkat, diwali. Tanah niku lho Pak, dijugil, diangkat, diwali. Wangsuli, dijugil, diangkat, diwali. Kata jenengan malik nopo? Malik tempe. Niku tiyang sing nginggil kependem urip-uripan. Loh, Bapak Ibu, saat niki kita diparingi selamat niki napa? Sebab ridhanipun Allah, sayangipun dateng Kanjeng. Lha Pak, umatipun jeneng Nabi ndak kira-kira mboten kalah kebangetanipun kali umat zaman riyen, Pak. Bapak Ibu, cobi jenengan priksani dawuhipun Allah.
kaum Quraisy niku nate nantang-nantang kalih Gusti Allah. Nantang-nantang kalih Gusti Allah. Nantange ngeten. Wa id qalullahumma in kana hadza huwal haqqum min indika fa amtir alaina hijaratan minas samai awitina bi adzabin alim. Tiang Quraisy nantang Allah ngeten Mbak Bu. Nek cara jawine ngeten. He Allah, nek pancen Quran bener sangko awakmu, jajale udan ana kita udan watu sangko langit. Awitina bi adzabin alim utawa tekakno siksa sing banget larane. Jajale tekakno udan watu sangko langit, siksa sing banget larane. Kira-kira nyuwun sewu, Gusti Allah ditantang ku kira-kira, kira-kira pun kebangetan apa mboten? Bangetan apa mboten? Bangetan mulake pesen kula, Pak Bu. Jenengan nek kagungan hajat, salah setunggalipun ikhtiar batin donga maring Gusti Allah. Pesen kula, nek donga ampun pisan-pisan meksa-meksa dateng Gusti Allah. Bu, nek donga ampun pisan-pisan meksa-meksa kalih Gusti Allah. Lho Pak ndak wonten cubire donga kok ngaten. Gusti paringi kula jembar rezeki, paringi re Gusti. Nek mboten wawas jenengan. Dadi anek donga niku ampun meksa-meksa kalih Gusti Allah. Sing ping kalih sing mboten pareng, donga kados tiyang mboten butuh. Donga niku kados tiyang mboten butuh. Gusti, paringi nyambut damel kula lancar Gusti. Nek jenengan kersa nggih monggo, nek mboten nggih mpun. Niku mboten angsal Bapak Ibu. Nek donga niku ud'u rabbakum tadzurru'a wa khufya innahu la yuhibbul muqtadin. Donga maring pangeranmu kabeh tadzurru. Tadzurru niku dp awake diasor-asorke. Mulake nyuwun sewu nggih adik-adik sayang, adik. Nek donga sayang, caranipun adabipun ngeten nggih. Nek donga adabipun ngeten. Epe-epe gandeng kalih epe-epe. Ayo dipraktekke sedaya, yo. Nek ndonga ngeten Bu, epek-epek niki gandeng ngeten Pak, madhep munggah ngeten, gandeng kali epek-epek ngeten. Diangkat kirang langkung sak dedeke pundak. Pundake piyambak-piyambak. Kirang langkung lho mboten pas-pasan persis. Kirang langkung sak dedeke pundake piyambak-piyambak. Keduwuren nggih ampun. Diselehke dengkul nggih ampun ngeten to. Dadi pomane pas keduwuren pas nganggo you can see. Saya muni seriwing-seriwing ku sapa. Kita mboten Bu. Dadi nek donga ku ketarane Bu dadi Bapak Ibu epe-epe gandeng kalih epe-epe mangke diangkat kirang langkung sadeke pundak. Mangke sirahipun dingkluk madhep teng epe-epe, lesane ngucap pikirane tumuju Allah, atine ngrentek nyuwun dateng Gusti Allah. Sing mboten pareng niku donga maring Allah min qalbin ghafil, atine lali donga ngene amin. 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 Pariku durung tak entaso. Amin. Ya wingi sandale keri siji. Dadi jenengan donga niku atine mboten tumuju Allah, mboten nyuwun maring Allah. Niku mboten parah. Meniko lake kadang mboten dipun ijabahi. Paham Bapak Ibu nggih? Dadi wah ud'u rabbakum tadzurru'a wa khufya lirih donga maring Gusti Allah. Amin Allahumma. Pemselala Sayyid Muhammad. Lho, cubire Pak Bu. Nalika tiyang kafir Quraisy niku nantang Allah, niki nek zaman riyin umat mesti ditumpes Allah. He Allah, nek pancen Quran bener sangka awakmu, jajal udanana watu sangka langit utawa tekano siksa sing banget larane. Tapi napa dawuhipun Allah? Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Gusti Allah ora nyiksa kaum Quraisy, dheweke kabeh Muhammad. Wa anta fihim selagi seliramu Muhammad fihim ana ing antarane dheweke kabeh. Bapak Ibu, kaum Quraisy dislametke Allah, kebangetane dislametke Allah sebab wontenipun Kanjeng Nabi. Mulake nggih donga maring Allah mugi-mugi barokah maulid Nabi sedaya diparingi sehat selamat sedaya nggih. Amin Allahumma.
tiang sehat ku ciri ini pun gampil bu, nek dahar piringnya resik. Niki muga-muga paringi sehat sedaya barokah dirawuhi Kanjeng Nabi, barokah hormat dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adik-adik donga sareng-sareng muga-muga bejo donya bejo akhirat. Dongane ngaten. Sa'duna fid dunya fauzuna fil ukhra. Saget bihan di jantal kubro wafati batal zahro sa'duna fi dunia. Amin ya Allah, amin. Fauzuna fil ukhra bihan di jantal kubro wafati batal zahro bihan di jantal kubro. Ping iman Islam, amin. Amin ya Allah. Ahli ibadah, ahli Al-Quran, ahli jamaah, ahli kesaenan. Saduna fi dunia. Amin ya Allah, amin. Jatal kubara Fatimatan Zahra. Niki wau keleresan keluarga sami nderek Bapak Ibu niku kalih istri kalih putra nggih. Dongaaken mugi-mugi sinderek niki kalih sing kalih teng pondok. Dongaaken mugi-mugi sedaya sare solih-solihah, amin Allahumma. Nggih, ibu-ibu kan pun paham kula nggih Bu nggih. Lare kula sing pun lahir kan sekawan. Lare kula sing pun lahir niku sekawan. Sing dereng duka. Sing proses iki. Slosken. Sing muni proses ku sapa? Amin Allahumma. Nggih, donga maring Gusti Allah. Yo sareng-sareng niki lho. Niki donga niki sanget dipun remeni kalih Mbah Yai Maimun Zubair. Niki sakduna fi dunya Gusti paringi kita bejo wonten alam dunya. Fauzuna fil ukhra paringi bejo wonten ing akhirat. Bi Khadijah al-Kubra kelawan wasilah Bu Khadijah al-Kubra lan Bu Fatimah az-Zahra. Sareng-sareng sakduna fi dunya fauzuna fil ukhra bi Khadijah al-Kubra. Amin. Fauzuna fil ukhra bi Khadijah al-Kubra wa Fatimah az-Zahra bi Khadijah al-Kubra wa Fatimah az-Zahra. Ya Allah Gusti nyuwun pangapunten dosa kita dalu lan rinten, amin. Supados enteng anggen ibadah gesang ning donya saged istiqomah. Saduna fi dunya, amin ya Allah, amin, amin. Fauzuna fil ukhra
wa Fatimah Zahra. Sauduna fi dunya, amin ya Allah, amin. Tujuna fil ukhra, bi Khadijah al-Kubra, wa Fatimah Zahra. Bi Khadijah al-Kubra wa Fatimah Zahra. Amin Allahumma. Amin. Oh, nika Bu nyuwun sewu istri kula ingkang jejer kali Bu Nyai nika subhanallah nggih. Ya Allah dongaaken mugi-mugi barokah. Amin. Setunggal yang mboten telas-telas. Doakan. Kulo niku kengetan Bu, nalika nganten kulo kulo nikahan niku wonten dalemipun Pak Yai Subur Abdul Manan. Bapak Yai Subur Abdul Manan teng Mejobo niku Bapak Ibu. Kulo nikah kalih istri kulo niku wonten dalemipun kakak kulo Pak Yai Subur Abdul Manan almarhum. Ibu niku sing rawuh Mbah Yai Maimun Zubair. Oh, subhanallah nggih doakan mugi-mugi barokah sedaya. Amin Allahumma. Inna arsalnaka bil haqqi basyiran wa nadhira. Sak temene ingsun Allah ngutus seliramu Muhammad bil haqqi kelawan perkara sing hak, basyiran bebungah wong sing do padha taat, wa nadhira lan meden-medeni wong sing do padha maksiat. Pak Bu, jeneng Nabi niku diutus Allah pertama bil haqqi kelawan perkara sing hak napa agami Islam. Mulake pesen kula niki wontenipun corona niki lho nggih. Kula jenengan niku nembe diuji kalih Gusti Allah. Walana balwanakum bisyai'im minal khauf. Teman-teman ingsun Allah nyoba ing awakmu kabeh saka suwiji-wiji bayane saka rasa wedi kuatir. Pak Bu, nyuwun sewu, wontenipun corona niki kira-kira sering tentrem ayem napa sering was-was? Was-was. Kula wengananipun, Mbak Bu, kula wengananipun ku dinten Asyura, malam 17 Asyura, kula niku pengawasan teng daerah Setra Kalangan kok, Mbak, Setra Kalangan jalan lingkar jedak niku lho, Mbak Bu. Lah, kula tengah-tengahipun ngaos Bu sing rawuh kuwatah kirang langkung gangsal atusan tiyang. Kula tengah-tengahipun ngaos ngoten, Pak, sing rawuh niku geger, Bu, geger. Gegere napa? Ana Satpol PP, ana Satpol PP. Iku lho padahal iku Satpol PP niku liwat karepe dhewe lho, Pak. Niku liwat karepe dhewe lho, mboten napa-napa lho. Satpol PP tugasipun kan pancen keliling-keliling kersanipun keadaan niku sae sedaya ngono. Padahal mboten wonten napa-napa. Mulake nggih wontenipun corona niki pertama. Ayo dunguwatke iman maring Gusti. Ma asoba min musibatin illa biidnillah. Mboten mekenani saking musibah kejawi saking idinipun Gusti Allah. Faham Bapak Ibu nggih? Ning sing gedhe ati nipun ngeten lho. Ma anzalallahu da'an illa anzalalahu syifaan. Gusti Allah mboten nurunaken penyakit kejawi Allah mesti nurunaken obat. Niki sing gedhe ati Bapak Ibu. Nggih, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Masuk ke Allah niku mboten nurunaken penyakit kejawi Allah mesti nurunaken obat. Tadi Allah niku sembodo ngoten lho Bu. Allah ku mboten ngejarke ku mboten. He, kita wae penyakit ra tawae obat rasakno. Allah niku mboten ngoten. Allah niku Allah nurunke penyakit, Allah mesti maringi obat. Sing gedhe ati. Tak dongakno mriki sehat sedaya. Amin Allahumma. Lah, patokanipun ngaten, caranipun ngaten, kesanipun diparingi slamet sedaya. Man khofa minallah khofahu kullasyai. Wangger sinten sing wajrih estu maring Allah, moko sedaya perkawis bakal ditundukke Allah dhateng piyambake. Oh, mulane Bapak Ibu, wangger wajrih estu maring Allah, ngibadahe sing temenanan. Oh, masjid musolane makmur jamaah. Nyuwun sewu, masjid musala mulya botese full kan? Full. Nggih, subhanallah. Sopo pal wingking nggih? Halo. Di
Masjid Musola iki sofe pol wingke nggih. Nggih. Pol pinggir nggih. Nggih. Sofe. Dilarang berkerumun. Ayo, dibawa anggar pibata estu maring Allah, sedaya bakal ditundukke Allah datang piyambake. Bapak Ibu, kalau tak matur ngeten lho nggih. Zaman riyen niku wonten wali-wali nipun Allah, Bu. Saking estune ibadah maring Allah, Allah maringi napa? Pengawal niku macan, Pak. Macan niku tunduk kalih wali niku sebab napa? Tunduke maring Gusti Allah. Tak dongakno muga-muga mriki selamat sedaya. Mulake pesenipun Pak Bupati, Bu, teng Kudus, jangan panik. Ngoten lho. Keadaan ngoten iki ampun ajrih sanget, jangan panik, nggih. Niki dadi gedhe ati mawon. Sing gedhe atine ngoten, Allah mesti nurunake Nah, tapi nek ajrihe maring sana se Allah, sedaya ndadoske piyambake ajrih. Ibu-ibu wonten tiyang saking ajrihe maring Allah, niku anggar pikantuk artane dikumbah. Artane di kumbah ku atas niku koronane nular lewat arto begitu nampi tamu dredeg bu nampi tamu niku dredeg ku atas nek tamune mbeta virus corona mulake nggih ampun ngaten pesenipun saking Pak Bupati Kudus napa Pak Bupati pemerintah jangan panik ampun keweden wangger atine kuat gede ati optimis mongko awake dados kuat gerang suli, wangger imane kuat, imune awake dados kuat. Kula contoke. Jenengan niki pengawasan terang. Begitu kondur, jawah dures. Jenengan kan kedarung mboten ngasto payung. Lah begitu jenengan jawah dures bu waktu aku kudu bali toko mah. Begitu jawah dures jenengan nerak wangsul. Bismillah. Gusti kula badhe wangsul. Bismillah, paringi kula sehat selamat. Bismillah, sehat selamat. Begitu atine kuat, awake nderek kuat. Leres mboten? Tapi nek iki udan gek-gek ri malah pilek, nggih pilek temenan. Agar atine pun minggrang-minggring, awake nderek minggrang-minggring. Mulai ya sing kuat temenan ya dongakno muga-muga mriki sehat sedaya. Jadi biasanya pun tiang sing-ting-ting sabin, sing-ting lapangan awake sehat-sehat sedaya. Pak Inggi, jenengan syukur ngersani pun Allah, warga jenengan sehat sedaya, selamat. Barokah maulid Nabi, amin Allahumma. Sing pengkale, Pak, niki kan kita diwajibke memakai masker. Ngangge masker niku sae napa mboten? Nggih masker niku sae Bapak Ibu, nggih masker niku sae. Ngoten lho. Kula mboten masker ning kowe wong mriki wau pun napa mboten maskeran nggih. Napa kula longgaraken. Nggih, pomo selalas Rasul Muhammad. Mboten masker niku sae. Kula wengananipun Bu, wonten ibu-ibu pengurus jamiah pengawasan niku taken kula, takene ngeten. Pak, wonten tiyang salat ngangge masker. Kenging tah mboten? Kula jawab mboten kenging. Kula wangsuli, wonten tiyang salat ngangge masker, kenging tah mboten? Mboten kenging. Cubire Bu jenengane, usolli fardhal maghribi tsalatsa raka'ati mustaqbila kiblati ada ma'muman lillahi ta'ala. Allahu akbar. Nepi gramah-gramah ngangge masker, kenging mboten? Mboten. Jenengan ku nyuwun sewu lho Pak. Jenengan ku nek jawab ku nyuwun dipahami riyen pertanyaanipun. Kula niku nderekke mbahyai sakrone Kudus, Bu. Ni sakrone niku setunggalipun wekdal wonten panitia pembangunan masjid sowan Yi sakrone. Sowane ngaten, Yi nek kula wonten masjid badhe dibongkar. Kenging tah mboten? Yi sakrone jawab, ora kena. Wonten masjid badhe dibongkar. Ora kena. Ngoten Pak Bu. Terus panitiane kondur Bu. Ya begitu kondur gak oleh. Terus salah sanese panitia sowan Yi sakrone ngendikane ngoten. Mbah Yi sakrone, ngene masjid kula niku kangge Jumatan. Nek kangge Jumatan pun mboten kamot. Niki badhe direhab, didandosi. Kenging ta mboten? Kena. Asalnya kan waktu pertama kan, yi, wonten masjid badhe dibongkar, kenging tak mboten. Ya apa Bapak Ibu nggih tadi. Lah, tapi nek ngangge maskere saderenge salat,
Salat keadaan bermasker, Bapak Ibu nek teng mriki sing mboten patoso, teng daerah Kudus, teng kota mriku lho Bu, wonten daerah niku sedaya masker sedaya Bu. Salat iku diken maskeran. Lah, nek nganggene masker saderenge salat, dingge dalam keadaan salat kenging. Kenging Bapak Ibu kenging. Sing penting pertama, nek salat dalam keadaan bermasker pertama, sing penting batuke ampun ketutupan. Batuke ampun ketutupan. Nyuwun sewu re Bu, nek ngangge masker ku batuke ketutupan mboten? Ketan nggih, batuke ampun ketutupan. Sing ping kalih Bapak Ibu, nek pancen salat keadaan bermasker kersane sempurna malih, maskere jenengan lorot Pak, lorot ngantos sak ngandhape irung, ngoten lho. Mangke maksude napa? Mangke jenengan pas sujud Allahu Akbar sujud, niku bathuke irunge tememplek ting pakan sujud sempurna. Berarti nek keadaan salat kok bermasker niku caranipun napa? Maskere dilorot sak ngandhape irung, mangke nek sujude napa? Bathuke ben irunge tememplek gen sujud sempurna. Pak maune mboten Pak, bismillah kuat selamat. Nggih malah langkung sae. Paham Bapak Ibu nggih, dadi anjuran pemerintah niku nggih sae. Sing mboten sae, nyuwun sewu, sing mboten sae niku nek ngangge masker pertama nek dalam wayah dahar. Wayah dahar ngangge masker mboten sae. Kula wingi niku lho Pak Bu, kula niku wingi ku resepsi teng gedung Bu. Begitu mlebet niku ketat Bu, harus cuci tangan pakai masker. Lari kula sing alit niku mboten ngangge masker. Ndak boleh Dik, harus pakai masker. Oh, niku begitu mlebet dahar prasmanan kan mendhet piyambak niku. Langsung sedaya maskere dicuopot sedaya. Lho, sing mboten saiki pertama napa nek wayah dahar. Sing ping kalih jenengan nek olahraga napa aktivitas berat sing ambekane ngantos ngos-ngosan niku nyuwun sewu nek ngangge masker, maskere lorot ngantos sak ngandhape irung. Ha niku. Kersane napa? Makin jenengan ambekane ngos-ngosan apa Bu? Niku makin jenengan ben boten kathah ngirup karbonipun piyambak. Ambekan sing medal niku kotor, cara montor asap kenal pot. Niku nek jenengan bolak-balik ngisep karbone piyambak, nek kuat awake lemas, sirahipun mumet saged semaput. Oh, keracunan kalih karbone piyambak. Paham Bapak Ibu enten iki nggih? Tetep ngangge masker misalkan kok sing ngangge cuma napa dilorot sak ngandhape irung muga mriki selamat sedoyo. Amin Allahumma. Oh, dadi ngangge masker niku saya termasuk malih niki dawuhipun idza syariba ahadukum fala yatanafas fil ina. Nek awakmu pinuju ngombe, aja ambekan sak jerone wadah. Ibu niki lho, niki lho jeneng api. Nek awakmu pinuju ngombe, aja ambekan sak jerone wadah. Bapak Ibu, jeneng Nabi niku nek ngunjuk, caranipun ngeten lho, caranipun ngeten. Nggih, kula contone nggih. Mangkir ya. Jeneng Nabi niku nek dahar ngunjuk, sering-seringipun kalih lenggah. Dahar adik-adik sayang nggih adik-adik, nek maem kalih nginum, sering-seringe jeneng Nabi kalih lenggah. Nyuwun sewu nggih kirang sae, jenengan maem kalih mulo kamlaku niku mboten sae. Dadi jenengan maem karo mulo kamlaku. Ayo yo ngene. Niku tersae. Jeneng Nabi niku nek dahar ngunjuk, sering-seringipun kalih lenggah. Pun nyepengi unjukan niki asa tengen nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Asa tengen. Bado asa tengen donga bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzab. Caranipun ngunjuk ngoten Bapak Ibu. Glegek gelas didunke elek ambekan. Malih glegek gelas didunke elek ambekan. Malih glegek dunke elek ambekan. Jeneng Nabi niku remenipun ganjil, ngoten lho. Innallaha wisrun yuhibbul wisra. Allah niku ganjil, remen perkawis ingkang ganjil. Lha carane ngoten. Nek jenengan iku gelase mboten didunke Pak Bu. Begitu muncul glukuk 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 ngoten niku. Mriki wonten basane, basane ngunjuk sing niki basanipun mriki napa Bu?
nglonggo. Jenengan nek ngunjuke ku nglonggo, ibu nglonggo begitu nglonggo gluk-gluk. Ambekane kan ngoten. Ambekane mlebet medal sak jerone wadah. Lho, makane nek ambek karbone sing kotor mlebu sak jerone wadah. Niku mboten sae malah adik-adik nek ngunjuk sarepen ngoten sayang nggih. Dos pun caranipun lenggah asta tengen donga. Makane glegek gelase didunke elek ambekan. Kanjeng Nabi remenipun ganjil. Amin Allahumma. Termasuk malih nek onten daharan panas, Bapak Ibu, nek dahar ken ngedemke, beridu ademke, ademno daharanmu. Lah, nek onten daharan panas, mboten sae disebuli. Allahumma sholli ala Muhammad. Nyuwun sewu Mbah, jenengan niki lho nek menawi badhe maeme dateng Waputra wayah, nek daharan panas biasane ditunggu adem napa disebuli? Mboten sae, Bu. Nek jenengan sebuli kan ngoten lho, Bu. Aku jenengan. Niku ambekane jenengan sing kotor, medal nemplek ting daharan sing tesih panas. Mulake tetep diademke, ditenggo. Oh, mulake bar itu tetep diademke. Cuma nek disebuli, mangke ambekane nemplek sing kotor, nemplek ting daharan. Subhanallah, alhamdulillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawa'iha wa afiyati abdai wa shifaiha wa nuril absari wa diya'iha Gusti Allah paring ridho barokah sedaya kita dipun paringi sehat wal afiat nyambut damel lancar rezeki lancar barokah putra ingkang solih ugi nginggi putri solihah putra ingkang solih ugi putri solihah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin jam riyen. Jam 11 dosa menit. Hari ngendikanipun jam 11 pun rampung kan? Alhamdulillah. Kuat. Nyuwun sewu lho nggih. Tak dongakno muga-muga sedaya barokah. Amin Allahumma. Terakhir. Pak saniki kan kita ngendikanipun Pak inggih wau kan nyediake cuci tangan. Kita boten Bapak Ibu. Cuci tangan nek basa mriki napa wong ngendikanipun Pak Inji? Wisuh. Oh, wisuh nek cara niku lho napa wijik. Nek cara mriki wisuh wijik. Pak, cuci tangan niku dos pundi Bapak Ibu? Cuci tangan niku sae. Al-Islamu nadif, agami Islam niku agami sing resikan. Oh. Fatanadzafu mulakno ayo kulinakno re. Sian. Cuma pesan kula ngeten nggih, nyuwun sewu adik-adik sayang, nek menawi cuci tangan biasanipun kalih muni napa? Halo. Bapak Ibu, nek cuci tangan biasane kalih muni napa? Oh, nek cuci tangan kersanipun barokah,
sebuto asmanipun Gusti Allah. Begitu cuci tangan, bismillahirrahmanirrahim. Mangke tonton-tonton bareng utang, ngoten-ngoten bareng tonton-tonton. Oke, oke. Nih, kersane apa? Perkawis sae kok mboten diwiwiti bismillah fa huwa aktok pedhot baro kahe. Mulake nek cuci tangan apa wau? Maosok bismillahirrahmanirrahim. Ngeten kita dongakno muga-muga mriki selamat sedaya barokah. Amin Allahumma. Nah, nek kepengin langkung sae malih, dawamul wundu kulinake wundu. Oh, tiyang sing gadah wundu Bapak Ibu niku dijagi kalih malaikat Allah. Malaikat maringi malaikat tambahan malaikat penjaga. Jagane kalih donga Gusti, kawula jenengan sing jagi wundu niki tulung ngapunten dosa-dosanipun Gusti. Sing ping kalih Gusti, kawula jenengan sing jagi wundu niki lho, tulung tambahi rahmah barokah. Maknanipun apa? Sing dicepeng tiyang sing gadah wundu berlimpah-limpah rahmah barokah. Nyuwun sewu, duh kepengin putra-putranipun salih-salihah mboten? Bu, kepengin putra-putranipun salih-salihah mboten? Nggih. Ibu nek badhe masak biasane wundu riyen mboten? Halo. Wah. Ibu kepengin putra-putranipun salih-salihah mboten? Nggih. Nek badhe masak mundur riyen mboten? Mboten. Nggih, mpun. Jujur iki. Terus noh. Loh, sing dicepeng tiyang sing gadah wundu niku berlimpah-limpah rahmah barokah. Sing ping kalih, kula niku nembe paham wontene corona niki Bapak Ibu. Jenengan nek wundu isbagul wudu fis sabarat ay fil makari nek wayah asrep atis perkara sing jadi getingi bediding niku nek wundu tetep jenengan sempurnake wajib sunai wundu lampai sedaya termasuk apa? Kemu niku ibu kemu jenengan nek kemu niku teng wundu hukumipun sunah lampai nek kemu niku sempurna nyuwun sebegitu kemu kalih ini kalau nyon sewu bahasa ni pun, kalau aku di ucur, kalau aku bahasa ni pun mungkin apa? Dah naik kemul aku tiba. Hop. Ini kalau bahasa mungkin apa bahasa ni kau? Dikumur-kumur, naik kemur apa begitu? Kamu dikumur-kumur buka, makai kamu malih kumur-kumur dibuka. Peng tiga sempurna. Sebab apa? Jenengan nek wundu kok kemu sempurna, ngluntur ke dosa-dosa sing medal saking tutuk panjenengan. Iki nglunturke dosa-dosa sing medal saking tutuk. Nyuwun sewu nggih. Mriki tesih wonten sing senengane gremang-gremeng. Wonten. Tesih wonten sing senengane maido. Wonten. Tesih seneng wonten sing senengane nek jagong ngrasani wong. Wonten. Sembarang kok iji ana. Lah, jenengan nek mundur mbah, niku dosa-dosane akeh tutuk, rontok luntur sareng irine toya wundu ngantos tetes sing terakhir. Termasuk malih, jenengan nek mundur iku lho Bapak Ibu, ngisep toya ira gebreske, ngisep toya ira gebreske, ping 3 sempurna. Niku teng mundu sunah lampahi. Langkung-langkung nek wayah tangi tilem. Jeneng Nabi ndawuhke, nek awakmu tangi turu wundu, aja lali ngisep banyu irung mbok gebresno. Soale napa? Nek kita nembe tilem niku, Mas, adik-adik sayang, nek kita nembe tilem adik, niku jin, setan, priprayangan, demit, engklek-engklek, durebutan blusuk ning bolongane irung. Mlebu ning bolongane irung, terutama sing irunge gwedhi. Loh, kula niku nembe paham niki Bapak Ibu. Sakniki tes corona sing naminipun swab. Tulisanipun ku SVAB niku lho saking SVAB swab. Niku sakniki sing dipendhet napa? Lendir wonten tenggorokan, kalih lendir wonten irung sing nginggil, pangkal hidung. Niki nek jenengan kemune sempurna, ngisep kaya irung sempurna, muga-muga dosane luntur, penyakite nderek luntur. Wo, Islam ku resik kados ngaten Bapak Ibu. Bolongan irung kula dirumati. Bolongan irung kula dirumati. Durung bolongan liyan.
nggih mboten ngoten niku. Lah agama pundi sing ana ngrumati bolongan irung? Subhanallah. Mulake nek iki jenengan wundune sempurna, muga-muga dosane luntur, penyakite ical, muga-muga selamat sedoyo nggih. Ah niki menghadapi nyora baru tetap sesuai kalih tuntunan syariat Islam, sing dosane sae kalih tangganipun nyuwun sewu, pamane ngangge masker, ketemu uluk salam tesih saged mboten? Begitu ketemu assalamualaikum. Kira-kira tak saya sakit badan, sakit niki penting gak pak ibu? Jangan sampai niki kebiasaan saya ical, ngerti dong? Nek kepanggih ulu salam, pengkali senoso ngangge masker, nek ketemu kanggane dulure mesem, halo, nek ketemu tanggale dulure meh. Nah, semenika kesanipun apa? Mangke ben tambah rukun, keadaan ngoten bareng-bareng diadepi, Allah maringi kuat sarirane, kuat imane, tambah gentur ngibadahe. Amin Allahumma ya Rabbi nawwir qalbana bi nuri Qur'anin jala. Ya Rabbi nawwir qalbana bi nuri Qur'anin jala waftah lana bikarsi qira'atin turatana waftah lana bikarsi qira'atin turatana sarang-sarang sholatullah salamullah ala tuha rasulillah aman Indonesia raya aman sakit nggih donga sareng-sareng mbah aman Indonesia raya amin ya Rabbi Rabbal Amin. Ya mujibat sa'ilin. Amin Allahumma. Mekaten Bapak Ibu monggo ndonga sareng-sareng, mugi-mugi sedaya selamat sedaya nggih. Kaadaane diadepi bareng-bareng muga tetep jembar rezeki sedaya nggih. Lancar usahane bocah-bocah mangke sekolah malih nggih. sekolah napa sing madrasah tetep lampah mriki yai nggih sing sekolah enjing nggih tetep lampah sedaya generasi muda kedah pinter cerdas ngadepi keadaan ben baldatun thayyibatun warabun ghafur murah sandang pangan mletik tanpa sutang mabur tanpa lan jajane tanpa senengane ku ngot Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin. Rabbana ighfir lana dhunubana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan ta'dilu shalawatil musallina alaihi. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad qaddaqat hilatina adrikna ya Rasulullah, adrikna ya Habiballah, adrikna ya Safwatullah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad bi adati kulli da'in wa dawa'.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat wa tuballighuna biha. Paringi putra-putra salih-salihah ya Allah, paringi cerdas akalipun, paringi kebikak manah rohanihipun ya Allah, anggenipun ngapalke Al-Qur'an, sinau agami, anggenipun sekolah, paringi elmunipun manfaat ya Allah, paringi elmunipun barokah, rezekinipun lancar, paringi sedayanipun putra salih-salihah ya Allah. Allahumma ya Allah, paringi kita sedaya sehat wal afiyah, jembar rezeki, cekapi sedaya hajat kita ya Allah, lancarakan nyambut damel kita ya Allah, paringi gampil maisyah pengupo jiwa kita sedaya ya Allah, tepihakan saking macem-macemipun balak, fitnah, sawan, penyakit, pendamel Allah, perkawis ingkang boten sae, pergaulan ingkang boten sae ya Allah, paringi reksa kita sedaya ya Allah, sedayanipun jenengan jagi ya Allah, bejo dunya bejo akhirat, mulya dunya mulya akhirat, selamat dunya selamat akhirat, bahagia dunya bahagia akhirat, sugih dunya sugih akhirat, kangge ngibadah ngerso panjenengan ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa khatim lana bi husnil khatimah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin wal Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bibarokatil Fatihah.